Dilarang main HP, kerja dan kerja. Asik yo. Tebangangan terpinggir sebesar tempat selanjar. Oh,
Monggo Mbak Senen. Mbak Senen, bubuk asmara mriki. Oh,
tekan dek dek malah melu rono kuwi lho sing mbok ngetik iki sapa to nyok sawang raiku deg-degan mambu pete jantungku deg-degan nalikane aku panggil sampean tak kira ni sabelangkan lagi wo apa bener seliramu wis berpisah. Saking priyo jauh-jauh Mas Nur njih. Tatapan Mas. Tetep nang kene to, Om. Ya, tatapan napa? Bablas napa niki mengki, Om? Siap. Yo apa to? Oh, Gino Lovers. Gino Lovers. Tada Stano. Ah.
Ya terima kasih matur sembah nuwun. Nek tak rasa-rasane kendange nak bengi.